iki keluarga besar karena ini kan sebetulnya acara reuninya dari keluarga besar Mas Mulyono, keluarga besar dari Mbah Marjuki. Mbah Marjuki kan Mbah Mul. Nah, ini terus? Mungkin masih belum tahu ya, belum tahu ini keluarga besar Mbah Marjuki ini saudaranya terus anak cucunya itu siapa saja. Iki monggo ing dinten menika sampun badhe dipun buka. Ya, iki engko sing nerangi Bapak Lurah. Niki keluarga saking Sidiharjo. Wonten saking Sidiharjo? Ada. Alhamdulillah rawuh. Keluarga besar saking Margomulyo. Wonten Margomulyo? Margomulyo ada rawuh. Gondang Legi. Gondang Suwit ada? Oke. Pak Yanto Mas aku wong beringin kok ya. Sebene to. Sanggrahan. Sanggrahan ada hadir. Plandi, Pujiharjo. Iya. Rawan. Oke. Waduh ya Mas. Taman Sari. Wah iya ning kuwono kae. Wonosari Gunung Kawi ya nggih. Alhamdulillah. Oh Wonosari Gunung. Oh Wonosari kene wates kene. Kidul. Ya. Oke. Selamat datang. Aduh wis jan. Mbak Anis. Pak Marjuki dipun nggih Mbah Marjuki ini ngempal wonten mriki nggih di tengah-tengah panjenenganipun para dulur-dulure ya. Iki tamu iki dulur. Iki dulur kabeh. Lah mungkin mbok pilih enten sing badhe apa lek ngarani jlentrehne apa silsilahe. Iya betul. Iki keluargane besar Mbah Marjuki iki dulure ya iki kakange Mbah Marjuki iki adike iki duwe anak iki duwe turun iki dadi sing iso ngumpul kene dadi engko wis eruh. Oh, aku ayahe nyeluk kowe iki Mas. Oh, nyeluk kowe ayahe aku Pak Mas aja. Ben ra kulawik ya Mas. Iya, sijine ngono pokoke ben ora kepaten obor. Dadi ora yo salah tangkepku Mas yo. Kang tali silaturahmi ya Mas. Mas yo tuwa kene ning nek wis wayahe jatahe pernah tuwek. Kuwi yo kudunya nyeluk Mas apa Kang apa Pak Lik ngono. Dulure bae dhewe. Lah nggih. Sing dikuatire nampa mengke tibake ajeng petung rabi ketemu ponakane. Lek nganten iki mengke sampun sedanten oh niki keluarga besar saking Sidoarjo gaduk malih tibake ponakane. Lah ngapunten sangat dados pentingnya silaturahim, betul, pentingnya reuni niku nggih ngoten niku. Dados kula mungkin kula suwun sesepuh nggih. Lek wonten sesepuh saking keluarga besar Mbah Marjuki sak nginggile niku setunggal makili napa nyeritakne oh Mbah mbiyen lara-lara ngaten. Tapi ngapunten lek memang niku dereng wonten nggih paling tidak niki mengke keluarga besar sing wonten Birawa. Sing ngapunten nggih, sing wonten Birawa kan Mbah Marjuki nggih. Nggih, betul. Anak turune Mbah Marjuki monggo sedanten nimbrung, sedanten mengenalkan diri, muga-muga ben ojo kepaten obor kali sederek-sedereke sing wonten Jabi ngoten. Nggih. Nggih. Niki diurut ning mawon nggih Pak Lurah. Niki saking Mbah Marjuki. Nggih. Dibentuk ya, rada Nggih, monggo. Matur nuwun nuwun kagem dulur-dulurku kabeh saking Brangetan nggih. Pangapunten bilih sambutan daharan unjukan kurang anuju prono nanging niki bentuk cara utawa ikhtiar saking keluarga Birawa mriki kagem nyambut dulur saking Malang sedaya mawon lan pangapunten persiapane ugi kurang Wonosari niki dereng sedaya nggih Pak Lik kula saking Malang niki dereng sedaya amargi lintune iki padha wedilek karo kamera dadi foto samar biduren ngakhire ben wonten ngetok. Nah, sakjane seharusnya 3 kali lipat kalih niki. Lah samangke kula suwun sabibare keluarga niki sederek ingkang munggah teng panggung niki saperlu dokumentasi ugi.
dibayar utangmu. Hehe ha ha. Aja semoyo wae. Hehe ha ha. Iming-iming saja. Cinta bojoku dhewe. Hehe ha ha. Ora rindu-rinduan. Hehe ha ha. Kau cinta milik orang lain, dia percuma saja. Biarlah diriku sendiri saja. Hujan kepanasan, Ranggawa payung musim hujan kehujanan. abayung suwe. Atas rasa diriku selalu dalam keresahan.